leren dhisik guys nih pinggir sawah. Di Pak Susek nyepot jaket. Jan isi sepol karo ngombe es degan kae guys. Es degan kalih, Pak. Mboten usah susu nggih. Niki ya ke macem-macem kopi guys. Kayak burine persawahan sawo wajuke jan pol ning kene. Sejuk, Pak. Panas pol kae sing sisih kono kae. Ya sawah. Sawah wis do meh panen kabeh. Pinggir jalan raya ini, guys. Saya pesan es degan. Es kelapa muda. Sumilir ya anginnya jan sepoi-sepoi. Rame sing liwat margane ya pinggir dalan. Embong gede. Ini es kelapa muda tanpa susu ini guys. Itu punya Pak Su juga sudah diminum. Seger. Seger, Pak. Iki enak jeruk nipis guys, ben tambah sawo krepol. Bismillahirrahmanirrahim. Tambah sawo enak. Jeruk nipis. Nah, ini. Mantap banget. Seger? Mantuk. Saking segeri. Mantap. Ini dulu wayang itu. Jeruk nipis. Apa? Pari sawit. Baju ini kan baju degan kan, Mas? Iya. Cerai piye cerai? Chandra piye? Delep ning sawah. Kenapa harus dikono, Pak? Tape ini enak ya. Ini tape ini singkongnya. Saya enak tape ketan. Habis kayak cucu ya wis entek. Sik ngenteni Pak Su, ngenteni rokok. So wajuk guys, nih guys, dan hawane sumilir pinggir sawah. Mewah, mepet sawah. Mewah ya.
Ya, mewah. Mepet sawah. Sak ban-ban kalau kayak sawah ya. Kayak wis meh panen. Usume panen saiki. Ya, saiki berarti usume panen ya. Kaya ning ndi kuning kabeh kok parine pisan. Mburiku ku ya wis meh panen. Sejuk. Kayak bojoku nambah banyune neh. Banyune kelapa karo es batu terah yo hawane panas pol iki guys. Sampai ngentak-ngentak panasnya. Piye nek kopi berbagai macam kopi ya. Gak ngopi ya? Ngelak. Wong lanang ki nyapa ya guys wetenge kok gowedi mesti. Sing gedhi wetenge. Nah iki banyune kelapa muda, air kelapa muda. Seger. Gak dikai es ya? Gak dikai es batu? Tambah seger mergo dikai irisan jeruk nipis. Ayo guys, yang pengen es degan merapat ning kene. Di pinggir sawah. Angine sumilir. Cepet maturnya. Nggih, kula ndek enane mriki lho sampean gak enek. Sangkene aku balik meneh soalnya rasane mau manis ya, Pak. Semanis sing dodolan apa sing tuku iki? Semanis sing beli jereke, guys. Aku iki, Pak, sing mateng. Bonjrot. Apa sih, Pak? Mengkempuk nih, Bon. Ngopet ya. Nggih. Nah, ini kempuk nih. Nggih, Pak, sing saloke sing siap makan, tapi aja sing bonjrot nemen. Dek nani tutup nih kok apa sik polaan? Telat barangnya. Mulai telat nih. Nggih, Pak. Jadi ini udah tutup. Cobi, Pak. Ini tidak mau. Kurang? Serikayanya Pak Bimbui.